Tompo bersama Dik Diah. Dia. Sinten dia? Loh, sapa to? Dia mudun Pak Isan. Loh, sampeyan sapa sini? Dia. Tia. Nggih. Lha Tia, Diah, sapa ngono lho. Penak-penakan. Ngawur. Ayo, salah Tompo. Mas Kundet bersama Cak Kundet dari kota Singonjuru. Singo macan juruh legi. Dadi macan legi. Ayo ho. Digoyang bersama-sama. Kota Stebel. Gambiran bersama Wine Only.
kewarasan. Balik nang sinden. Nggih, pokoke diwolak-walik. Diwolak-walik. Iki sing rabi ijo dhewe iki. Oh, iki dhisik. Mbak niku, Mbak. Ah, iki anu. Mbak Giatun nggih. Mbak Giatun. Bojone anu, Mbak Giatun. Lho, ora ngono. Kowe ning pamundutan mendem wedokan, Mbak. Lah itu. Heeh. Lah iki kudune ngrumangsane bengi iki awakmu iki dadi binatang tamu iki kudune bangga lho. Binatang tamu. Sing diundang iki lho. Bintang tamu. Oh, ya bintang tamu. Iki mengko dadi sih lagu Enggak, telu. Nggih, pun to. Giat. Pas jam 1 nutuke lakon. Wah, Nggih. nggih. Niki Mbak Giatun diaturi napa? Caping gunung, nggih. Iki kagem para sesepuh. Kagem panjenenganipun Bapak Haji Samiran. Nggih, Bapak Haji. Nika nggih idolanipun Mbak Giatun menika. Weh. Wis kadung idola, wis kadung munggah nu diwasi di sawang. Lah iya mesti. Kan mulai pucuk rambut Sampai pucuk nggon kuku ngisor. Saben bengi nyawang kotangi sinten Konang. oh konang diajeng Mairwati. nuning jih Kang Mas Terusno yen munembang diajeng. ya Beh goleki apa to sakjane Mas? Iki lho dhuwitku ning ndi? Eh, Dhuwit 100 ilang kowe Mas. Kene tak gawakne. Ora enek tak golek mau. Karo Mas aku ngodol. Terusno diajeng aku tak goleki hartaku diajeng. Kapok. Yen memajang mong karo janur kuning Dayun! Damel lurae. Timbangane meneng awakmu kok ngomong karo sinden. Meneng kok kono ya Yon ya. Kok malah ngomong karo sinden. Apa dayune awakmu? Nggawa mik Yon. Nggih, nyuwun pijet napa mboten? Ora. Oh nggih. Godhong waru bolong tengah Yon. Tegese napa? Rupane ayu ra tau sapa mah. Oh, seneng Nah muga. ya ngono. Oke. kados to sing Dayun. Dawuh aku Oh, iya. nang gojing. Lali ya. Maju diajeng nuning kencana jih Kang Mas. ayo nembang sing enak. Nggih. Dayun! Nggih. Oh lah, aku ning kene lho lambemu Meneng lho. ya Yon ya aja nganti ilang kok kono. Ayo kowe ya kaget to, aja nek kowe wong-wong ya kaget. Kembang weweton Wah, Yon enak Yon. Asik Yon ya Yon ya. Godhong waru bolong-bolong Yon. Tegese Rupane ayu digawa wong diamput. Lek sampe ayu digawa Mboten niku. Godhong waru bolong-bolong. nyor keme. nyerkeme napa? nyonyor cangkeme kaya rumang. Godhong waru bolong-bolong. Eh. Bocah ayu dele bodong. Terus nanti diajeng kencana wong Yon. Dawuh. Kentol pijet kejunono. Kentol pijetnya apa? Kentol keju pijetono. Iya, nanti. ngono. Terus Yon tuh. Entolin jenengan kok watos ngeten. Atos ngarep di atlet tok Yon. Dina turu. Ayo terus. No. Aku mau gelundung. Sopir bajingan. Wong ning piket ngono lah kok direm dadak. Jare lak glundung jarene asik. Sekali-kali ngerjain jenengan Ora apa, Mas? apa-apa, ora dadi boyo pangopo. Terusno diajeng. Dayo. Nggih. Meneng ya Kek kapan tamune iki? Iki lebar iki lah ya. Pacitan sarwi Sing kok asik iki. Wah, Pak Samiran SMS. Wah, jan Pripun? gayeng tenan krungu suarane Mbak Giatun. Nggih, sugeng dalu Mbak Samiran. Tawananmu ini terus. Jenengan semerep to, Mas? Ora roh Piantune. ya men Ya sing demben nanggap
kowe iki lho, Oh, Cil. nikah ta? Wah, lebih antri teng ajeng. Ya. Oh, nggih nggih. Nek ning mburi yo gak ketok, Mas. Ya iya petok ning arep. Pak guru SMA Pandan. Pandan. Ngawur. Sesuk wis ora sekolah dhek mesti. Wah, aku ndelok Mbak Ki Hatun ngomong. Wis. Mesti ngomongane ngono. Terus Panas. Monggo, Mas. udan Mas Kuntet. Sukune Mas nganu napa enten telake to, Mas? ora lho menak jinggo iki mesti kejek sih sing Oh, tak pikir nek teleke Lah mboten. piye wong kene dadi menak jinggo. Mboten ku teleke apa mumbruk. Piye telek piye to menak gojing mesti menak jinggo iki mesti ngene. Lagi ngerti ya wis. Nih. Panas udan aling-aling. Kene kan ngeten. Caping jajal. Ngopo enak lek ya mending ngeten-ngeten ndang. Engko Mas mak celidit. Ora. Apa ngono? Ora ndang. Caping. Ngono iki ngono ndang. Caping. Loh, ya nadane sak mono no. Caping. Oh, ngono ta. Ngono. Caping. Gunung. Loh, terus Gak iso aku, Mas. Iso larate ya pas iki mau. Yo. capek. Ngono lho, ya. Capek. Gunung. Wah, ya apik-apik. Iya ta. Pap, seto Mas. Pabrike iki dhewe-dhewe. Kudu iso. Sampeyan kudu iso. Iso. Mi sapa? Ku lho mi apa ta? Mi iso. Heeh. Bahasane dadi mi iso ngono. Mi iso. Lah iso pinter. Ya sik. Ya. Sing ilang mu nek temu dibagi lho ya. Iya, aku Ya. dibagi. Mi iso. Mi iso. Ya, ya iso. Gak iso. Isa. Terus Keparat. kok keparat. Mbak ora usah gugu celongope percil ya, Mbak. Iso meneh ngeres nang ati lek ngono ki. Caping gunung. Nah, iki. Yo lah yo. Emas. Sik. Eh? Ya layam. Mas. Wah, jan sip. Ya ngono kuwi. Sip banget ya men iki kowe. Ya, terus no, biasa. Sajane apa gak batik cepak to, Mas? Kurang. Ya, wis Oh, pokoke wis makane. stres. Dayo. Jawuh. Meneng yo kono ya. Terus no. Ah, Biasane sajane apa to, Mas? untunge mau Yuli mbok iki sabar. Ngempet, Apa ngempet? ngempet ya. Nggih sabar mawon jenengan sami kali kula. Lah ngempet wong putrane loro. Lah nggih, nemenan kula jenengan ngempete. Kok kebelet ngingi, Mas. Aja diempet lho nggih. Ora nak bab kuwi Heeh. dibrolne wae. Nggih. Ayo. Timbangane lara weteng. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu bening. Sik, kula tak nyelani rumiyin Mbak Nggih. Giatun. Nggih. Niki enten pitakonan sing saged mangsuli jenengan Mbak Giatun. Pripun? Mas Dalang Mbak Giatun jamune napa to suarane kok gayeng men. Oh, ngaten ta. Jamune napa Mbak? Nggih. Jenengan aturi piyambak. Woro-woro. Nggih, Nggih, woro-woro. bilih pengen swanten kados kula. Sepindah setiap injing nguntal kados Mas Percil ini setunggal-setunggal. Wah, iki cangkeme sepiro lho. Sak menit Lah sampe nek dilempet wong cuwelilik lho Mas, Oh iya dilempet iya. ya. Mulai dilempet Nggih, oh nguntal anakane kodhok. Nggih. Rada ngoyo titik dilebokne mengke Nggih. setunggal sing kados Mas Percil. Nggih, Mengke rada gedhi titik kodoke. nggih. Mangke terus mboten kesupen dalu niku indil tikus. Nah, Nah, niku khusus niki kewan. niki guru tok, kula asli. Khusus kewan tok. Sampeyan iki diaturi tenan kok malah ngomongin nggon Lah kewan. nggih asline ngeten iki saking pabrike Oh, mila, saking Mas. pabrike. Nah, Lah nggih, cara Pak. merumat pokoke aja nganti maem goreng-gorengan Nah, utawa mangan contone, gorengan. contone. Wajan, Ah, lengo sotil. klentik, sotil iku gak oleh dipangan. Terutama sing pewarah meneh mboten asal no Mas.
kompore. Kompor. Lah niku mboten sanggup. Nyamari Nggih. nek niku. Kalih gas niku mbledos cangkem sampean kok susu. Dek jaman berjuang jara kelingan anak lanang biyen tak openining saiki ana genteni aku toh. Jarene wis menang keturutan sing dikadang gambur biyen nate janji ning saiki apa lali apa ya lali ning gunung tak jadongi saka jagung yen mandang tak silih cepeng gunung kuwi angop apa senggat Tundat cegak kleru. lawak ki pinter nek ngakal Kleru ya wah. Omahe suwung wae sapa? Wah. Terus Nduk. Mbak. syukur bisa gunung desa dadi raja dene warai gone padha lara Ayo Jon. Jarene wes
Iki saiki Mbak Ani, Mas. Mbak Ani. Iki ning pamundutan Sugeng Dalu Mbak Cangik. Kula nyuwun sambel kemangine. Iki sing kagungan kersa. Oh, nggih. Nggih. Lan ugi ali-ali ampun kesupen gending menika kula aturaken dumateng para sesepuh, pini sepuh lan aji sepuh ingkang dalu menika sami mangayu bagya matur nuwun. Yen ora dituruti HP Samsunge batal. Wah. Mongko aku iki arep diparingi HP Samsung. Weh, ngenteni arep tindak seneng meneh. seneng. Bonuse lho. Oleh bonus HP Samsul. HP Samsul ki apa lho? Samsul piye to kowe iki? Samsung iso Samsul. Oh, Samsung. Timbangane Samsul utawa Alung Nakio Mas sing anu Mas enak Mas. Nakio karo Evercross. Kuwi cros iki mesti ngobut terus kuwi HP. Gak apa-apa. Wah, kuntet mobil anyar. Mbak Ani. Iki sinden sing paling wah hot dhewe iki. Hot akan mangan Lombok. Wilujeng dalu, Mbak Limbo. Mbak Limbo. Nuwun sewu niku wau rawuhe rada randat. Kula Nggih. niku wau mengurangi dosa. Loh, mengurangi dosa tegese. Mengadakan pengajian di rumah. Oh, Iya. ngaten. Loh, lah apa dijamin nek ngaji ku ngurangi dosa? Insya Allah mengurangi sitik boko sitik nggih. Nggih. Dosa masa lalu. Oh, dosa masa. Agar masa yang akan datang bersih bersinar. Termasuk Tidak dosa-dosa napa seperti mawon iki. para pedagal-pedagal ini yang penuh berlumur dosa. Oh, Betul. Jadi Masuk. Betul, Bro. Jadi contohnya apa, Bro? Jadi kita lagi Bu, mengurangi pripun? ngaji ini kan mengurangi dosa-dosa masa lalu, kita ciptakan yang masa kini. Ya, jadi menambah dosa kita. Menambah dosa kita. Saman Sambal dia kemangi. ngaji yo ngaji. Go. Wis, iki takono percil iki. Sambel kemangi nggih niki pamundutane. Sambel kemangi pecel Bapak lele. Widodo, nggih. Sambal kemangi, Agus Pecel niki. lele. lah iki mesti ana terusannya. Kang Agus nanti Kang Agus. Wah, iki sing ngendang percil. Jaipongno, Bro. Pengen terusane? Sambel kemangi pecel lele. Ya apa terusannya? Tiwas tangi tele-tele. Ya, Bapak. Agus. Ya benar. Tasik salat Oh iya. wengi. Mas spesial Mas Percil yang ngendang. Ayo, Jaipong ini lho. Ayo Mas Percil ngendang Kang. Aku ning mburi. Trep bajingan Agus ya. Ayo. Ayo. Sing apik lho. Wis sesuk tak jahit neh. Ngesti laras. Stop. Oke. Siap-siap. Jangan asam keju sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe sadyan lawuh tempe ning sehat awake. Sagere ngombe
Matur nuwun nggih. Sing terakhir nggih Mas. Heeh, niki nduk artis niki. Oh niki wae dereng nggih. Nggih, niki sing dereng nyanyi pinten? Sing ireng lho, sing ireng sing ndi? Oh, nduk Erina. Nggih, Denis nggih dereng. Sing tau mbok lem ning sanggar kira kan. Nggih, wah niki swantene sae sanget iki. Oh, nggih sae, nggih. Kapan-kapan jak ya, Kang? Nggih. Nggih. Nduk Erina iki gedene sakmene iki lho, Cik, kelas 3 SMP iki. Jampu larang. Cik kelas 3 SMP kuwi. Jamu larang lho kreditane urung lunas kok. Umune larang. Iki sing terakhir. Nek aku ngedang Kelas 3 SMP dhuwure to. Kowe mepet to. kelas 3 SMP sakmene iki. Mepet to, mepet. Lah kok SMA iso jutul kono nduk kowe nduk. Iya bocah iki. Ah, lagune napa, Nduk? Eh? Oh, Kang Gurika ya. Apa? Takoni pingas. Takoni lho. Oh, tak mut. Padahal permen. Lho, takon pingas takon tek. Nama apa, Nduk? Ganggu Rika. Iya ora apa-apa. Sampean kelas 3 napa? SMP. Sakmene iki. Lagi pripun pakanane sentra to? Oh iya, sok ben SMA-ne pening ndi ya, Men? Duka ten pundi? Iya, tak anteni 3 tahun kas ya. Sik, Nduk, iki eneng pamundutan teko Mbah Cokro. Nduk sampean iso nembang Anomanobong, Nduk. Ceritane wayang jam isong. Lek ceritane kae saya. Oke. Sakit ta? Ya sing bawa Mas percaya. Jenengan sing tembange saged to mboten? Tembang iso. Ceritane. Lho, lek rada iso tenan to mboten? Mayanang. Sakit ta? Ngopeni. Oh, alah. Krungu jenenge cik lagi iki lho. Pancene yo cah sik kelas. Ya wis engko gawe sing terakhir. Nggih. Oh iya nggih. Ya. Kanggo riko. King Cook Anomanobong bareng-bareng kabeh. Oh, sing nom-noman padha Nggih. jenengan. Pokoke kabeh bareng. Yoko yo ngatek. Kemarin ngene. Yo. Jare sampean bareng lho, Mas. Jare sampean bareng berarti Yoko yo ngatek ngwanyu Rita itu atek bareng. Denis lho. Lho, karo Mbak Denis. Kanggo riko, Mas. Nyaman.
Saiki parade sinden, Nggih. Nduk Lulu, Nduk Wulan, Mbak Ani, jumeneng Mbak. Dagelan ceratek kanggo masuk. Denis, ya ayo Den. Nis, Ya. ini Iki Mbak Giatun. parade sinden lagune Anomanobong sing rame iki sing terakhir. Nggih. terakhir. Ya. Mbak Denis, Mbak Ani, Mbak Giatun, jenengan teng mriku mawon. Oh, Mbak Giatun. Lho, ngoten lho. Iki lakone dawa Kang Percil. Niki napa to? Lampanipun. Lakone Batari Sri Sedana. Boyong. Ya, Boyong, nggih. Iki lakon lawas. Ya, Bijing nembe iki Tenggen kula nyuwun lakone nyuwun nanuwun. Mahabharata. Sampeyan lakone sompeni nyuwun apa? Mahabharata. Ya, Mahabharata ya. Penak-penak. Janaka Wayuh. Ya, apik kuwi. Ayo apik. Pokoke nek wayuhe apik ngene. Ayo Mbak Yu, Anomanobong. Nah. Sing bawani gentenan. Diwiwiti teko Mbak Ani. Ceritane wayang Jawi heng prajangan langka diraja Rahonara Jaarane Kiwi kikir nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngaleng wis dadi awu kobong gedhe jroning praja
Matur nuwun. Kang Pecil. Nggih, belum Mas. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Nggih, monggo jenengan lanjutne nggen kula matur wong mbek menawi kula lepat kula nedhi pangapunten ingkang matur. Nggih. Dawah sesami-sami semanten ugi kula lan panjenengan mbok bilih wonten keladuk ing ngatur diagung pangaksamanipun para rawuh. Sami-sami Bulimbuk. Monggo nderekaken jenengan terusne. Nggih, nggih bacutke nggone nyambut gawe. Piat langening kalangiwan naglara pada muncar dinane raka konang oh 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 Ayo para wadya bola atas angin. Wah! Busekan jroning kewo mondhe godhon cleng pedangipun yen ketaman praja sapa lena prapteng lampus mati matyaning palagan sora hambata rupa kepapak wadya bala pendirangan netrane semu sujana karo aku ya pancen bener yen tak sawang saka genderamu kowe kuwi dudu prajurit saka negara Ngastina. Ayo ngaku sapa jenengmu saka negara ngendi? Yo. Mburi saka negara atas angin Kesete Sinuhun Prabu Ataswara. Tumenggung kumandang garba. Kowe sapa? Satriya Pedhayangan Sukalima. Bambang Swatama. Swatama? Iya. Ayo, ana wigati apa kowe lumebu laladan Praja Ngastina? Swatama, piye? Bares kores blaka suta. Nderekake sesembanku goleki
wujuding dewaning pangan Sang Hyang Bathari Sri kang bakal dipalakrama dening sesembahanku. Anggepmu apa? Ngawur ngawudawar gegayuwaning Gusti Ratumu kang yektine kuwi pancen nyimpang anggrang-gring kautaman. Gelem bali apa ora? Besok ora gelem saiki apa dene? Yen pancen kaya mangkono tak gawe sayembara. Loh. Apa sayembaramu? Cilike bisa ngembari kadigdayanku nganti gedene bisa nglangkai bangkeku. Sembodo nggon warep nrajang barisaning para Kurawa babar popo. Leno pangendam tak rayang dadam ra mlesat igamu. Tak sembah delampakanmu kowe. Boh. Wah. Bah. Aduh. Boh. Bah. Aduh. Japang bayi. Wah. As. Woi. Wah. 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 Iki jaluk ampun. Ah. Sudah mati aku. Wah. Duh, mati ya. Wah. Oh. Woi. Wah, kok kapake aku? Jebol dadamu lo. Wah. Wah.
Oh Sapa? Raden Kartomarma. Kowe sapa? Tumenggung Panigas Jangga. Tumenggung Panigas Jangga. Piye? Ngeri kowe krungu jenengku. Lho, malah menteleng parap. Jaluk dalan langkauna Kunarpane Raden Kartomarma ngemping lorong genjah pati parap. Wah! Boh! Wah! Wah! Wes! Wah! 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 Woi, iki sing mok calok. Woi! Wah! Woi! Wah, iki sing kok caluk. Wah!
Woi. Wah. Wah. Betul. Soy, Jaya Jatra. Tepungke wae. Tumenggung Jaya Sengara. Maju jebol dadamu. Wah. Bedok. Pa. Wah. Yaksa grura rupa ri sedeng nalendra yaksa lagungan mal waliya ingkang gambira marang angise siyong metu Prabawa gura mau alian Tetya terpalarasa wah wadya palaiku padha semborat playune ora ngerti kridane tumenggung krida manggala yaksa candak sampir king kitok nggo mriyok bledug bangkemu